Belum. Belum. Apa geng? Yuk pancing yuk. Saya tak balik sarung yo. Mas. Ngareng iki geng. Teko tenang belum? Tak goleki panggonan sing strategis. Oh mancing mania wae, Bro. Ya wis lah, yuk. Yoi, Bro. Lah ning kene lho, Bro. Biasane akeh wae. Ayo to. Wah, tambah-tambah ono bajul iki gini malahan. Ono gosip ra yo niki yo. Yo geng. Iya, belum. Lah wong master catur, master mania, master kungfu durin. Teater lah pon iki geng. Tak kono sih. Tarik geng ngene wae geng. Yo. Aduh. Ceret kurungan manu. Bocah kentir. Lebih belum. Saya tarik ke sana sih, pas ini. Iya. Yuk, boleh yuk. Yuk, balik yuk. Yuk. Apa iku? Bangun. Balik oh. Lapo kowe, Mbak? Ning kono. Sowan iki lho, Le. Lah arep mbok iwangi apa, Le? Ono bayarane apa ora? Gampang, Le. Wes, kono Mbak, istirahat to, Mbak. Tak gandenane. Yo. Yo, belum. Weh, tak istirahat lah yo. Oh no. Oke, nah untuk bayaran tunggu apa belum? Lah karo ke to, geng. Aku ku penasaran jurune kok piye yo. Oh ya kowe ora pernah tahu. Iya. Ning jero karaoke iki ana LC-ne, ambe ana bire. Iku pengalaman geng niku no. Yo mesti no. Berarti apa bageng? Ah, wis Mbah. Bah. Weh. Tanyo. Bae. Ini. Terus Dari kursi. Di chat aku. Dira bayaran ra. Go. Rupane uto. Auto iku gopo. Kurang yo. Lah gaweanmu ku wis genap urung sik tak tilane sih. Wis. Aku ora usah diciliki. Plek. Baris, lho kok dintai kabeh banyune. Kurang ajar bocah kae mau. Woi. Mas meneh tambah kok mbosane genap ora bangkrut aku. Oh, ngono kok njaluk. Aduh, lontolong. Wong urip dhewean kesane ngene. Ora ana sing nulungi aku. Tambah ki rono rene ra ono kacake lah. Lor kosone urip dhewean. Mangan dhewe, masak dhewe, mangan dhewe, cuci baju sendiri. Rene le. Iki, Bang. Aku tolong terno gone Mbak Wage ya. Nggih. Assalamualaikum Mbak Wage. Waalaikumsalam. Enten apa?
Bagi-bagi. Monggo, lebet. Sing napa mbawon? Iki lho awakku koyo ora nak kabeh, Mbah. Teko tambah nono. Monggo mbawon. Film mriku lala-lala. Nggih, nggih. Duh, barang ngodong ning tengah lawang iki sik tak singkirne sik. Apa iku? Itu jangan-jangan arep gawe kebur sirahku kok. Ayo balik. Ayo. Si Doko ora diobati. Kok malah mlayu. Ndi mau wong lah. Mbah. Bawa. Lo teleponnya Bu Dokter le, awakku kurang sehat le. Yo sik, Mbah. Halo Bu Dokter. Sampeyan kon areng griyane bawon. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak. Oh. Mbak, sebenarnya kenapa? Protein apa? Pusing, pripun? Kowe iku dokter malah takok sing aku sing rasake lara malah ndak kowe kok takok. Mungkin wong ora kena gejala apa-apa ngene, Mbak. Paling mungkin iki kekurangan duit wae, Mbak. Jan iya. Ngono to, Mbak. Kampung kok sepine kaya ngene yo. Lah menungsane iki dong ning ndi kabeh iki. Kok kaya kuburan ngene yo. Kok di kapan kok wis ngomong wonge. Kapanane lah. Weh, Blong. Nene, kene lho gini. Wis kok di kapan lho? Kok wis ning omah? Ini belum lagi 2 dina ini baru nyampe. Nah, kamu gimana kabarnya belum? Yo, apa sih yo? Saiki kuwi wis dadi wong kota malah sodok ganteng sithik lah. Wah, masa sih belum? Yo, sodok ganteng malahan. Oh, belum pesen kopi belum? Apa saja terserah kamu, ntar gua yang bayar. Siap, Bos. Yo, bilang kono. Bos, tak gawe kopi karo rokok, Bos. Enak iki belum? Bentar ya belum, aku tak bayarin ini dulu. Mbak, berapa Mbak semuanya tadi Mbak? Mbak. Mas, emang aku banggep bak popi. Sorry Mas, semua berapa Mas? 100.000. Mas, uangku adanya 50 doang ini. Boleh gak? Aku utang dulu. Ya iso Mas, iki warung dienggo dagangan. Makane Mas, ojo sosokan mbayari. Wis lah, gumine. Iya Mas. Oke. Wis kabeh yo. Udah beres semuanya belum? Caya ngapusi. Oh, lapo kowe? Karaoke belum. Serti go pacul ini yo macul. Apa recemu entek?
gegerku. Istirahat sik lah. Wah, guys delok rek pegel koyo ngene, cah. Kaya dikebruki wong sak RT iki. Piye le? Kerjane wis kelar kabeh. Wis, Mbak, wis kabeh iku. Ya baramunya. Terus suwun. Nek ana kerjaan kabari yo, Mbak yo. Oke, Bro. Ya wis le, wis mager mau. Durung ketok Mbak. Ya iku to bayaranmu, gawenen mangan dhewe. Lah tak kira yo kei mangan mau, Mbak. Anu lah man godhong lah kan weteng lah. Jebule pahit koyo ngene. Ngeki mangan kuwe padha mangan gajah. Pakanamu wae ora bajek kok. Wis tuwa, Mbah. Ojo ijir. Halo Pak Mo. Aku yo, ini. Piye kabar yo? Kok sajake tambah seger wae? Apa ya ora tau prihatin ngono? Ya piye kaya ora arti gayaku wae Pak Mo. Gaya ngono sik kok engko wae. Ora cocok karo raimu. Kaya padha Pak Mo. Ngomong dimpempek dhewe. Oke. Iki usahamu apa Pak Mo? Yo sementara ki malake wong arep omah kowe. Wah, saiki sampean dadi preman to. Yo ora kan dalan iki wis tak tuku. Wah, berarti saiki duitmu akeh to, Pak. Duite wong-wong sing ae, Ho. Lah kok iso Pak Mo? Ngene lho, lah wong bumine kene wae wong-wong diwani bayar. Apa perlu kumismu tak tuku? Meng yo kowe mau nek payu. Pak No, aku tak mulai. Sik. Bayar no. Bayar. Mosok karo kanca dhewe bayar iku. Ngene lho, urusan kanca-kanca, bisnis yo bisnis. Rugi aku nek ngene iki. Ya. Lah, kenapa iki bocah? Rupane wis rak bagus, ndak merengut kaya curut. Rene setu. Tak delok kok kaya arep mangan wong le kowe. Kenapa? Wis linggih kene le. Ngene lho, Bang. Aku iki dolan omahe kanca ora. Lah, dalan iki dipalang, dikon bayar. Nek ndi kuwi le? Kok wani-wanine malang dalan umum sing ngakon sapa le? Yo ning kono mau to, Mbah. Wong iki. Yo, ternak aku. Ya yo. Gamplengane wong ning kok wong iki. Yo. Yo, kurang ajar. Ya adi-adi cah kae. Ayo. Dalan kok dipalang-palang iki. Le. Mrene yo. Siakan sapa iki malang-malang dalan iki? Jaluk tak pecel entok priye. Ampun ngoten, Mbah. Aku ki sak derma golek upo, Mbah. Aja maneh sak upo. Sak engkrak yo tak kei awakmu. Iki dicuri iki, dibuak iki kudune. Apa kowe gelem matimu ditolak bumi? Bumi ki ra bojone lek jan kuwi to, Mbah. Oh, nek kuwi yo kebiyen aku ditolak, Mbah. Wis kulino, Mbah. Oh,